Senengane ngono kuwi kok ora ini ora omong kosong. Ora yakin. Aku serius iki, Tru. Ya. Terus kene ndi? Aku nang mburimu. Aku wis nganggo kathok pencak silat ngene iki aja kuwatir. Ya. Kowe nang mburiku kene. Kok nek kira-kira Antasena apa Garuk Kacamata tekan kene arep mateni kowe langsung jawe aku tak sikate, Tru. Wah ya. Wah iki aku seneng niki. Dadi kowe iki cangkemmu mbok iki ora mung kokean omong ya nyambut gawe. Ya kokean madang bareng. Ha iya. Ning ora apa-apa, ora masalah. Mburi kene kok tak tunggune. Aku siap-siap kowe nek ketemu sapa wae takono arep mateni kowe, arep mateni aku jawilen tak ajae terus. Ya, tenan ya kok karo Suwa Mandura ya. Oh nggih. Lah pripun to? Yen kowe wani tenan karo Suwa Mandura, aku dikongkon karo Siwa Baladewa kon goleki karo kowe, kon bondo tanganmu to ngrincung sikilmu. Nek kowe ora gelem, nek kowe bangga aja nglakon dosa, aku bakal mula sara karo kowe. Mula mapano tak bondo tangan tak krincung sikilmu dina iki Petruk. Mangkene to. Dirembuk sik perkarane, rasa dadak bukan perkara. Kowe wani karo Suwa Mandura padha karo kowe memirang marang pasuryaning para punden Pandhawa. Memirang karo anak-anak Pandhawa, kowe abdi sing ora ngerti tata krama, abdi sing ora ngerti unggah-ungguh. Kowe mirang-mirangke punden Pandhawa mongko manut tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu Petruk. Ayo Gong. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Jeng Koko Prabu jimat sesembahan kula. Koko Prabu pangayoman kula ing Madyapada prapting delahan. Koko Prabu Ndwarawati sarawuh paduka ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka. Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula. Koko Prabu pangayoman kula ing Dwaraka, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangistung para wayapta jagat. Nun inggih, Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manehipun ing Ngraka ing Ndwarawati. Dupik kula tampi timbalan nuwun Paduka Yayi Prabu Ngamarta. Asung paseganipun Paduka Yayi sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah. Namung kemareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngraka kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jeng ngandika lenggah. Koko Prabu Ndwarawati kawula napa Yayi? Sampun boten kirang prayogi bisawanipun ing Ngraka ing Ndwarawati dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta. Yayi Prabu Darma Aji. Miwah Koko Prabu Baladewa sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten Praja Ngamarta. Koko Prabu Baladewa ing Mandura. Jagat wasisane ku Bathara Wayapta jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yayi. Tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala sawanipun ing Ngraka ing Mandura. Tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala durga mendhak kala sirna. Mboten manggelangan setunggal menapa sawan kula wonten Praja Ngamarta dinten sakmangke menika namung keparenga ing Ngraka ing Mandura ngaturaken salam taklimipun ing Ngraka kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pun dinggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Mboten langkung kasekecakno anggen jeng ngandika lenggah Koko Prabu Mandura. Kawula napa Yayi sampun boten kirang prayogi. Pisawanipun ing Ngraka ing Mandura dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturke sembahku katuru Kresna kakangku. Dimas kadangipun Kakang Werkudara ya. Siap diatur bekti karo pun Kakang wis ndak tampa. Akarya bombong penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Werkudara. Ndak gegem dadiake jimat. Boleh kakangku aku ngaturake basaku katuru Baladewa kakangku. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara ya. Siap ngaturke bekti karo pun Kakang wis tak tampa kanthi lega legawane penggalipun Kakang.
ora liwat pangestunipun Kakang Mandura Tampanono Bratasena ndagegem dadekake jimat ora liwat padha prayoga nunggon mulenggah Werkudara ya kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ya Werkudara kaya wis prayoga praptanipun Kakang Mandura Koko Prabu nadyan kula ngaturaken bekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih Koko Prabu Ndarawati miwah Koko Prabu Baladewa Arjuna ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanono ya Janaka wis ndak tampa sira ngaturke bekti karo pun Kakang pangestunipun Kakang Mandura Tampanono kula pendhingga jimat paripe dayana ing kasantosan mugi kasih cakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu kekalih Koko Prabu Ndarawati miwah Koko Prabu Mandura ya Arjuna kaya wis ora kurang kepenak ya Janaka kaya wis prayoga praptanipun Kakang Mandura Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk Koko Prabu sembah bekti kula ngatur ya kembar ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanono kembar ya nek kula sedewa ndak tampa sira atur bekti kalipun Kakang ora liwat pangestuning Baladewa Tampanono kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan nggih kula pun dinggo jimat paripe kasantosan Koko Prabu mugi kasecakno anggen jengandika lenggah ya kembar kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang Ndarawati ana ing datu ya Praja Ngamarta dina samengko iki kembar Koko Prabu saestu damel gagap gugum guragapan raosing manah krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna menapa wigatosipun nanging menawi wadi tumraping para kadang tuwin sentana monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta pun Darma Kusuma Yayi wale-wale menapa sawanipun ing ora Kang Ndarawati titik lenggan sak mangke ingkang sepisan sejatosipun tuwi dhateng jiwananing kadang-kadang kula para Pandhawa syukur Yayi dening kadang-kadang kula para Pandhawa tansah kinayoman dhateng barokah Hyang Mahanasa pun Kakang nderek remen Koko Prabu sedaya awit berkah pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu matur sembah nuwun dening dungkap angka kalih kedarang-darang suwanipun ingkang kula Ndarawati prapting Praja Ngamarta dinten sak mangke menika estunipun mugi andhatos ing kawuningan suwanipun ingkang kula Ndarawati dinten sak mangke nyuwun kawelasan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa wondene lereking kawelasan menika kala wau mugi paduka Yayi Prabu sak kadang wonten sukulaning penggalih amadangi pepeteng ingkang tumanduk dhateng Praja Ndarawati mila sowan kula Blakasuta namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng mring kadang-kadang kula para Pandhawa supados berat penandang yang sinandang dhateng Raka Ndarawati menika Yayi sewu-sewu kalepatanipun ngrayi tadah wadana Koko Prabu ngantos kejut raosing manah kula dene paduka paring dawuh rawuh paduka wonten Praja Ngamarta nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa ngemuti bilih paduka menika pengayomaning para Pandhawa paduka menika pujangganing para Pandhawa bebasan Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tarusan lan paduka Kanjeng Koko Prabu nanging sabab menapa dene sak mangke paduka paring dawuh bilih rawuh paduka namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa kula nuwun sewu Koko Prabu mengku suraos ingkang kados pundi dene paduka paring dawuh ingkang mekaten Koko Prabu Yayi wonten timbalan ale-ale menapa estunipun sampun nuda kawis tigang candra etang kelenggan dinten samangke menika negari Ndarawati kados nampi welak ing Jawata negari Ndarawati kados ketaman pegebluk kathah para kawula enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya mongko sampun boten kirang-kirang nggih kula ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandening katindakaken gagar wigar tenantuk karya nalika semanten kula rencangi sarenalite sesemek ron raja mula bebantal bata sarimbat madyaning prihatos kala wau pun Kakang nampi sasmitaning gaib inggih menika sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna bilih negari Ndarawati saged waluya nirmala temah jati jatemah mulya
menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing Ngraka Indrawati. Mekaten Yayi munggah menapa ing dadosan wonten Praja Indrawati. Lho napa-punten Yayi. Mboten marah-marah pisan dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan mboten nanging sanget mboten kinten. Ing wanci enjing Yayi Prabu Kresna sampun rawuh wonten Praja Mandura sarwi tawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menawa sababipun dene Kresna sowan dhateng negari Mandura sarwi tawang-tawang waspa. Kresna tumrih matur purwa madya lan wusananipun tinampi dhateng Ngraka ing Mandura. Nuwun sewu. Mboten nama kula badhe ngetingalaken labatanipun Nyai Kresna menika babar pisan mboten namung jagat menika sampun dados paseksen bilih antawisipun Ngamarta lan Ndrawati menika kalih kaliyan ngatunggal tiganipun ngemor menika Mandura sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak para Pandhawa nampi ribet Nyai Prabu Ndrawati saged mudhari ribet menika kala wau pendak-pendak para Pandhawa nampi pepeteng Nyai Prabu Ndrawati menika kala wau mila sampun satrepipun menawi Yai Prabu tumunten paring pitulungan dhateng kadang kula Yai Prabu Ndrawati. Kula inggih menika dados saksi tama aturipun Yai Kresna bilih negari Ndrawati dinten sakmangke ketaman pegebluk ingkang madal saliring usada wondene sagedipun waluya nirmala temajati namung para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun kadang kula ing Dwaraka. Inggih Koko Prabu. Namung kula nyuwun mangapun gandeng Pandhawa menika mboten kula piyambak nanging klebet Werkudara Janaka miwah kembar menika ugi peranganing para Pandhawa mila menapa dipun kemarangaken kula nedya tetarusan langkung minangka kadang-kadang kula para Pandhawa menika langkung prayogi Yayi sumangga kula aturi andangu dhateng kadang paduka sekawan cacahipun Werkudara nggih ora usah dadak nganggo lidah sinambung pun Kakang ngaturake apa kang dadi wigatine Koko Prabu Ndrawati Siadi wis midhanget dhewe. Piye Dimas miturut penemuning Siadi Werkudara? Wah. Yen pancen Werkudara dadi srana waluyaning Praja Ndrawati. Nadyan aku mbok dawuhi munggah gunung njegur segara aku ora bakal silak. Waton dados sarana waluyaning Praja Ndrawati. Semanten ugi kula Koko Prabu. Nadyan bebasan kedah manjing tumangan kula mboten badhe silak waton dados sarana waluyaning Praja Ndrawati semanten ugi kula Prabu nadyan kadhawan mlampah ing tebih kula mboten badhe silak waton dados sarana waluyaning Praja Ndrawati nadyan kula kadhawan beto barang ing awrat kula tartemtu sendika ndederek waton dados sarana waluyaning Praja Ndrawati Koko Prabu paduka midhangan piyambak kesaganipun para kadang matur sembah sewu nuning tanpa pepindhan ing mekaten tumuli kula aturi paring dawuh menggah menapa ing kedah katindakaken dening para Pandhawa punta sakadang boten badhe selak Yayi wale-wale menapa sawanipun ing Ngraka Ndrawati menika mituruti dhateng Saspita ing Jawata ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temajati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing Ngraka Indrawati mungla mudos ngandika paduka menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk Sumawana Bagong ingkang sowan wonten Praja Ngamarta Koko Prabu jagat wasisaning Bathara Wayaktur jagat kaleresan Yayi nanging dipun menapak-menapakno Petruk menika Panakawan paduka Yayi Prabu menika abdi Ngamarta mbok menawi Petruk wonten wigatos anggenipun sowan ngabiyantara ngersa paduka Yayi Prabu tumuli timbalana sowanipun Petruk Koko Prabu kasinggihan mekaten mboten kinten babar pisan bilih Petruk sowan wonten negari Ngamarta menika sajaipun ngemu wigatos Koko Prabu nggih Petruk sowan wonten negari Ngamarta Panakawan Petruk lha iya pun Kakang nggih wis weruh yen Petruk wae genep tata kramane ngandhake ento Petruk kuwi abdi negara Ngamarta ingkang ora tinggal marang unggah-ungguh lan tata krama. Saiki sawangan to, iki adine Petruk iki apa member kaya ngene iki. Lah ing atase munggah kraton kok nganggo training. Nganggo sabuke kathok sak piturute apa pantes Kresna? Koko Prabu nadyan mekaten menika abdi dalem paduka.
Mbok menawi wonten bab ingkang kirang prayogi niku manduk dhateng Ponokawan Bagong. Wekasan kados mekaten kawontenanipun Bagong. Nun. Kok ora nganggo klambi, ora nganggo sandangan kaya kakangmu? Teles e. Teles piye? Karang nggih nganu kudanan terus kula pepe. Lah niki mau dijakane Petruk terus langsung budal. Antene nggih nganten niki karang wong ora duwe sinuwun mboten mboten napa-napa. Sing penting kula niku ora colong jupuk, kula ora tumindak ala. Arep sandangan kula elek kaya ngeten. Sing wigati rak pokoke kula tumindake apik. Lho lah iya, aku ya mau ngandani yen to nganggo tata krama. Nggih, nggih nyuwun ngapunten diapunten nggih. Ya wis ora apa-apa sesuk meneh nek sowan ratu ngandhani nganggo ingkang jangkep. Nuni nggih ngestakaken dawuh. Yai Prabu, wonten timbalan Koko Rabu. Dumunten katimbalan nama wigatosipun Petruk dene sowan wonten negari Kamarta. Menawi sekinten sowanipun Petruk menika sae, paduka Yai Prabu kedang legahi bawa leksana nanging menawi namung bebudhek banyu bening kawontenan praja ing Ngamarta. Kedahipun Petruk dipun emutaken. Koko Rabu kasinggihan mekaten. Mugi kepareng lenggah ingkang langkung prayogi. Ponokawan Petruk sawise satata nggonmu ngadhep ngarsan ingsun padha rarja sapraptanira Ponokawan Petruk nunamit pasang Kalimantabe tinebene kila dene dumawahing tawang-tawang linepatna ing tolak manus sinuwun lepat diagung pangaksami kula ngrumaosi bilih kula menika namung Ponokawan, kula menika namung batur, kula menika namung kawula andhap panggenan kula mila menawi wonten kiranging tata krami kiranging ngganggu nyuwun pangapunten sinuwun. Yuyu Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk Ponokawan ndak tampa pangestuku tampanana kula pundhika jimat paripe dayana ing kasantosan paring pangestu paduka Gusti kula ingkang sinuwun amawahana kabagyaning gesang kula. Iya Ponokawan Petruk prayogakna lho niki sanget anggen kawula ndadosaken jimat Ponokawan Bagong padha rarja sapraptama. Pangestunipun sinuwun Prabu Darmakusuma wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong ndak tampa. Pangestuku tampanana Ponokawan Bagong. Kula pundhi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan paring pangestu paduka amawahana kabagyaning gesang kula. Iya Bagong prayogakna. Nuni nggih sampun boten kirang prayogi pisuwan kula. Petruk kantong bolong padha rarja sapraptamu. Sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestuku tampanana Petruk lho niki kula pun nggo jimat paripe. Ponokawan Bagong padha rarja. Sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Bagong. Pangestuku tampanana Ponokawan kula pun nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Ponokawan Petruk padha rarja sapraptamu. Pangestunipun Dara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestuku tampanana Bagong padha rarja sapraptamu. Pangestunipun Dara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogakna. Nuni nggih sampun boten kirang prayogi. Petruk, dalem Den, slamet tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana. Nuni nggih, Bagong. Dalem Den, slamet tekamu. pangestunipun wilujeng Prayogakna. nuni nggih sampun boten kirang prayogi Ndara. Ponokawan Petruk Bagong padha rarja. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Ponokawan prayogakna. Ponokawan Petruk lan Bagong padha rarja. Ndara kembar wilujeng Den bekti kula kunjuk. Ndara kembar wilujeng Den bekti kula kunjuk. Iya tak tampa prayogakna Ponokawan. Sampun boten kirang mriki pisuwanipun ngabdipun Petruk. Petruk kantong bolong wonten dawuh sinuwun. Mono gage matura. Sowan moning praja Ngamarta iki saka karepmu dhewe apa pancen diutus dening bapakmu Semar? Yen pancen diutus dening bapakmu Semar, apa wigatine? Yen pancen saka karepmu dhewe, duwe perlu apa Petruk dene sowan ana ngersaning bendara? Sampun marangaken matur sinuwun. Iya wis ndak keparengake matur sembah nuwun. Namung saderengipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klopo apuren tambok bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur sapa paduka sanata. Menawi wonten sawet ing ngatur diagung pangaksami jar kula menika namung Ponokawan, kula menika namung batur. Kula menika namung kawula.
mila menawi wonten duna dungkap kiranging tata krami subasita lan unggah-ungguh kula nyuwun pangaksami. Ora dadi ngopo Ponokawan. Mula diage matur Petruk matur sembah nuwun. Estunipun ngaten sinuwun, sowan kula menika mboten saking kajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Lan mugi dados ning kawuningan sampun wonten kinten-kinten setunggal candra menika bapak niku kaya wong masuk angin ning waras. Kaya wong waras ning nek kula sawang kok kaya wong lara. Lire kepiye Petruk? Saben dinten niku ming mogok-mogok teng ngajeng griya, mboten mobah, mboten musik. Monggo pendak ditakoni ora tau wangsulan. Dedaharan sing diaturake ibu ngersaning bapak ora tau didhahar, unjukan ora tau diunjuk. Bapak niku nek kula sawang kaya nelongso atine. Mula suwe-suwe kula kalih Gareng kalih Bagong tumuli sowan ngersaning bapak. Nanjiki apa to wigatine? Kula matur ngersanipun bapak, Pak, eneng apa? Nek bapak kuwi ndek kepinginan, nek bapak kuwi ndek kekarepan, saiki bapak paringa pangandikan karo anak-anak. Mergo sing jeneng wong urip ning alam padang ki cakra manggilingan. Biyen aku karo Gareng karo Bagong tok gula wentah. Ning bareng saiki anak wis padha mentas, anak kuwi duwe kewajiban mituruti kekarepaning wong tuwa. Ngoten niku. Barang kula matur kaya ngoten niku bapak terus alon-alon niku gelem paring pangandikan. Iya Petruk, nggih. Krekel-krekel alon-alon terus paring pangandikan kali kula kali Bagong. Ngene le. Jane aku meneng wae iki ora kok perkara aku mikir kahananku dhewe ora. Luwih-luwih aku mikir keluargaku, mikir-mikir anak-anakku ora. Wong anak-anakku ya wis mentas kabeh. Ning kowe ngerti, nuwun sewu lho kula menika ngopo mergo kula nirokke swantene bapak. Iya Petruk ora dadi ngopo. Ning kowe ngerti Semar urip ana ing alam padang kuwi mergo aku gelem didapuk dadi menungso. Nek aku biyen gelem dadi dewa, mestine uripku ora kaya ngene iki. Ning gandeng aku ki gandrung karo katentreman, gandrung karo kerukunan. Mula tinimbane aku dadi dewa ning Suralaya, luwung aku dadi titah minangka pamomong, duwe kewajiban momong para satriya ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Iya Ponokawan. Aku momong mbahne Pandhawa wiwit Prabu Sentanu Begawan Palasara kuwi tak mong kabeh. Ning aku rumangsa seneng momong sing gawe tentrem atiku, sing gawe kabagyaning uripku nalika aku momong marang para Pandhawa. Sebab Pandhawa ki pepethinganing para titah, pepethinganing para satriya sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nggonku momong para Pandhawa tak ati-ati wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti craprang supaya besok Pandhawa ki dewasane dadi mustikaning para satriya. Dilalah kok kelakon. Ngamarta sing dilenggahi para Pandhawa kuwi mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja. Kawula uripe padha ayem tentrem matsinamatan daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Mula ngamarta jaman semana kondhang negara ingkang panjang kunjung kalukengrat ing bab apa-apane mesti kabeh padha meri marang negara Ngamarta. Iya Ponokawan. Ning kok saiki ora kaya ngene ya, Truk. Kula terus matur, "Lah pripun, Pak? Ngamarta iki kok adoh sungsate karo biyen. Biyen kondhang negara kebak katentreman, biyen kondhang negara kebak karukunan. Ning saiki tontonen, kawula Ngamarta sithik mboko sithik kapercayane marang hukum, padha tetel kapercayane marang ratu Gustine, wekasanake kawula ing padha gudel bingung numbuk bentus gugu sakarepe dhewe." Sawangan kabar sumebar ngendi-ngendi gejegan, ngendi-ngendi padha bentak sirah, malah ngendi-endi ana paten pinaten mung perkara bab ingkang sepele, mentara karo sanak kadange, mentara karo mitra karuwe, luwih-luwih mentara karo sedulure. Kanan sing kaya ngene iki kok aku miris, Truk. Nek kanan kaya ngene iki tak nengke wae, Ngamarta kuwi ora nganti sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar, mesti negara Ngamarta bakal rubuh remuk bubuk dadi rempon. Mergane apa? Kawulane wis rumangsa ora tentrem. Lah apa to sebabe kawulane kok rumangsa ora tentrem? Merga ana
jarak ing antaraning kawula lan Ratu Gustine. Ratu Gustine ora gelem nyaket kanang para kawula. Kawulane ora percaya karo Ratu Gustine. Lah menika papan-papan panembah ora padha diparani, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Mula Ngamarta saiki lagi tak arani anjlok morale para kawula. Merga wis ora ngerti rasa kamanungsan, wekasan akeh regejegan, akeh sing padha nggunakake hukum rimba sakarepe dhewe, mongko lali yen to melu sawijining negara ingkang duwe pernatan hukum ingkang wajib diugemi. Iya Petro, nggih. Lah, kanan sing kaya ngene iki arep tak dandani, Tru. Bapak ngendika ngoten. Bapak ajeng dandan-dandan pripun? Mergo nek iki nganti rusak tenan negara Ngamarta, sing disalahke sepisanan karo Dewa Uduka Pandhawa ning Semar. Semar sing ngomong para Pandhawa kok gagal sarta ora kasembatan mujudake negara ing adil makmur waruta tias bagya mulya. Mula sing ditutuh aku ora sembodo dadi pamomong, ora sembodo dadi pengayom. Mula nek nganti Ngamarta iki tak nengke wae, aku sing kesalahan. Lah, aku meneng wae iki aku duwe gagasan kepengin bangun kayangan. Lah kula mak tratap. Semar kok bangun kayangan niku, Semar niku nuwun sewu wong sekeng, wong ora duwe, wong melarat. Kok arep bangun kayangan niku terus kula tuwuh tandha pitaken. Saderenge kula matur kata-kata kersanipun Bapak, Bapak wis ngendika, kowe aja kaget. Kowe aja kaget. Aku nganggo tembung bangun kayangan iki ora bangun papan sing magrong-magrong, papan sing apik, papan sing becik, saka emas mutiara jamrut hargene kuwi ora. Ning aku pengen bangun negara Ngamarta kuwi uripe kawulane embane kaya ning kayangan. Kayangane kebak matsinamatan, kebak karukunan, kebak katentreman, ora ana rasa daya-dinaya, ora ana rasa meri siji lan sijine, anane mung padha tetunggalan manunggal. Sayuk rukun yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking niku kayangan. Lah mulane aku pengen mujudake Ngamarta ki embane kawula uripe kaya ning kayangan. Kula matur, wah niku bab sing boten gampang lho, Pak. Gampang. Waton Pandhawa gelem rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi Pustaka Jamus Limasada, aku iso mujudake kayangan sing mapan ana negara Ngamarta. Lah sebabe napa kok Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel? Merga Pandhawa tak kanthi dadi siji karo para kawula. Pandhawa tak kanthi nyawiji karo merga kawula kuwi ora perlu dinahi dhuwit, ora perlu dinahi brana picis, ning dicedhaki rasane, dicaketi karo pangarepe. Dicaketi atine. Kawula nek dicedhaki atine dening para pangarepe niku mboten sah diwenehi napa-napa. Panjenengane mesti bakal sengkut gumregut bangun negara merga wis rumangsa digatheki karo Ratu Gustine. Mila sowan kula ngersanipun Sunan Prabu Darmakusuma menika ingkang sepisan ngaturaken sembah bekti ingkang ngangka kalih nglulusaken gegayohanipun Bapak. Inggih menika mboyong para Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi Pustaka Jamus Myang Jimat Limasada mujudaken negari kang adil makmur warata tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petro, nggih. Wis rampung kok. Wis kari ngenteni jawabane piye? Ha iya. Menawi nganti Sinuwun Darmakusuma kersa rawuh ning Karang Kadempel, awak dhewe ngaturake panuwun. Nek rasane apa? Merga ya awak dhewe mbantu karo para Pandhawa iki ibarate sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil. Nek nganti mung diatur rawuh ning Karang Kadempel kok semaya gedhe-gedhene ora kersa kuwi. Wis nek ngono Pandhawa kuwi pancen ora ngerti karo balas budi. Ora ngerti karo kabeciane awake dhewe sing wis dilakoni. Petro dalem. Aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik ya Petro. Oh monggo, mboten napa-napa, mboten masalah. Langkung prayogi taren, merga menika mujudaken satunggiling pirembagan supados samangke saged kasembatan panjenenganipun Bapak Semar. Menawi panjenengan salujuk Ndara Werkudara ora cocok, menika ya ora bakal mlaku. Panjenengan kali Ndara Werkudara pun mathuk pun gathuk, Ndara Janaka ora mathuk niku ya ora mlaku. Mula 5 cacah menika kedah manunggal dados tunggal. Kedah saged tetunggalan rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi Pustaka Jamus Myang Jimat Limasada. Werkudara, nggih.
miturut penemumu piye Dimas ature Petruk apa gegayuhaning Kakang Semar iki mau miturut Dimas Jodipati kepiye rasaku kian gunung sing tanpa guna ayo mangkat Semar gedhe labuhane tumrap negara Ngamarta turaba ingkang bakal katindakake dening Semar kuwi gegayuhan sing apik sing luhur ngangkat marang praja Ngamarta barep kakangku ayo budal dina iki iya Dimas ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan Arjuna penemune si Adi kepiye Petro dalem ten yen pancen bapakmu mbutuhke Prabeya aja metu saka bapakmu Madukara Usungana bandane ora bakal aku wegah waton bapakmu kasembadan bangun kayangan wonten praja Ngamarta Petro matur sembah nuwun Ndara kembar pripun Petro aku ya sarujuk Petro yen isih kurang Prabeya yen perlu satriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa sing wigati mengko bapakmu kelakon penjagane wah matur sembah nuwun tanpa pepindhan Ndara werku Ndara sarujuk Ndara Janaka matuk Ndara kembar wis cocok monggo sinuwun samangke kula aturi paring dawuh kepareng paduka tedhak dhateng karang menapa menawi saking pamayogi kula inggih dinten menika ugi kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada Kusik Petruk sabar sawetara iya sebabipun ewa kaya rasaku bingung rasaku Petruk inggih sebabe napa krana sowanmu kuwi kalah dhisik karo Koko Prabu Ndarawati lho sinuwun Ndarawati iya sinuwun Ndarawati rawuh mriki menapa wonten wigatos ana Petruk wigatosipun wigatine tanala kejaba nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada iya dipun dadosaken menapa ngerti yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus kelima sada mongko rawuh luwih dhisik tinimbang sowanmu kepiye meneh Petruk ingkang dhisik kudu tak dhisikake ingkang keri ya kudu ngalah kelawan ingkang dhisik mula kang sangka kuwi yen to bapakmu kepengin rawuhing para Pandhawa kudu ngenteni pustaka Jamus kelima sada kinarya usada negara Ndarawati dhisik samengko tumuli tak boyong marang Karang Kadempel Petruk oh gong Rasida le Rasida ngapa? Ndara Werkudara wis cocok, Ndara Janaka wis mathuk, Ndara Neklastimbar wis oke, Ndara Puntadewa wis nyetujoni ning ana pepalang. Apa pepalange? Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati ngapa? Rawuh mrene ra. Sinuwun Ndarawati iki minangka kadang mredane para Pandhawa, Gose. Sinuwun Ndarawati iki ya duwe karep, duwe sedya. Sedyane nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Arga ngapae? Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temajati yen to tinumbalan pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Piye? Monggo awake dhewe sowan kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Mula Sinuwun Puntadewa kudu nglungguhi Bawaksana. Sing dhisik didhisikake, sing keri ya kudu keri. Mula awake dhewe saiki ora iso piye-piye anane ming nimpa bali matur karo bapak. Sik, aja kesusu. Aja kesusu piye? Kena aku sak sing matur, gentenan. Gentenan, wis ta mundur. Oh iya, iya. Ning ora gawe masalah lho, Kang. Ora iki mung genahke kok. Heeh. Nek ora tak genahke ndak rampung-rampung. Ya. Oh iki goblok kok ora. Mundur ana? Ya, mundur. Ning aku wis weling karo kowe aja gawe masalah. Ora, aku mung arep takon karo Sinuwun Prabu Darmakusuma. Ya. Masalahe apa kok Sinuwun Kresna kuwi pengen nyelun ngambil pustaka Jamus kelima sada? Ya. Sing tata krama lho. Siap. Ya. Nuwun sewu Sinuwun. Iya Bagong eneng apa? Ajeng nyuwun prisa. Arep takon apa? Sinuwun Ndarawati nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada kangge menapa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Ndarawati. Ingkang wigati bakal kinarya tumbal wadaling praja Bagong. Nuwun sewu. Kok nggo tumbal Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Akeh kawula ingkang esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan Bagong. Pun kula tampa pangendika sampeyan ning niki kula entuk ngrembug perkara Sinuwun Ndarawati napa mboten?
Ya wis sakarepmu Panakawan. Nek entuk ajeng kula jelaske. Nek mboten apa-apa, kula nyuwun panilahipun Sinuhun Prabu Darma Kusuma. Jalaran panjenengan menika nuwun sewu, Nalendra negari Ngamarta ingkang jenang wenang jenange bor dhateng kawontenan Datulaya. Sira arep matur apa Bagong? Namung atur keterangan. Iya, matur keterangan sing kepiye? Nuwun sewu nggih. Pegebluk utawa welaking Jawata. Niku nuwun sewu. Niku diparingke sing gawe urip dhateng papan sing pancen menungsane niku ora iso dikandhani. Tegese kon manembah ora gelem manembah, kon tumindak apik ora gelem tumindak apik. Dewa mesti paring pagebluk kalih papan niku. Sranane digawe napa mawon, larang sandang, larang pangan, ketukulan ditandur ora tukul. Niku sing gawe Gusti. Iya. Nah, sakniki kula aturi metung sinuwun. Nalendra lenggah siniwaka menika nuwun sewu sampun ngantos gampil gugu dhateng aturipun sinten kemawon. Mboten mawas menapa menika pepunden, mboten mawas menapa menika Nayaka lan Punggawa, kudu dipetung nganggo nalar sing ganep. Lire piye Bagong? Saniki kula tak takon. Ngastina niku sing dadi Ratu Prabu Duryudana. Sakurawane teng mriku enten Sengkuni, teng mriku enten Durna. Niku menungsa pendak dina do gawe dosa. Iya. Ning ra kok ora ketaman pegebluk. Kok ayem-ayem mawon, kok tentrem-tentrem mawon. Terus saniki kula tak nyuwun pirsa karo sampeyan. Negara sing ratune Titis Dewa niku negari pundi? Negara Ndarawati. Betul. Negara sing ratune Titis Dewa niku negara Ndarawati. Bagong titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Saiki negara sing ratune Ratu Lumrah, ora Titis Dewa, ora ketaman pegebluk. Kok negara sing ketunggon Ratu Titis Dewa kok ketaman pegebluk niku nuwun sewu. Napa ketemu nalar? Apa ketemu ngakal? Monggo sing dadi Ratu Titis Dewa lho. Lah niki enten niki panjenengan niku aja gampang percaya. Ratu niku nek gampang percaya morat-marit negarane. Ratu niku nek ora nggunakake paningal batin, ming paningal lair tok, morat-marit negarane. Saniki ketemune ngeten mawon. Ketemune piye Bagong? Nuwun sewu, jaman sak mangke menika aja percaya karo wong sing paling cedhak kali panjenengan, aja percaya karo kanca sampeyan. Nuwun sewu rencang sampeyan. Mergo ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Niki akeh sing kanca tegel karo kanca, sedulur tegel karo sedulure dhewe merga mung kepengin kedulungan derajat pangkat, merga mung kepengin kedulungan bondo donya. Niku lho, Den. Mula panjenengan kudu menggali babakan perkara niku. Nuwun sewu, saniki pertanyaannya ya nek iki Kresna tenan, nek udu ayo. Nek udu Kresna, terus pustaka Jamus Limasada digawa nata Ndarawati, digawa teng negara Ndarawati. Dienggo tumbal niku apik-apike mung dipendhem. Monggo dipendhem niku ora bakal bali meneh. Monggo pustaka Jamus Limasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Menika panggesanganipun para kawula sak negara Ngamarta. Nek nganti Pandhawa koncatan pustaka Jamus Limasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kampitunaning Pandhawa, arep gawe cilakaning Pandhawa niku bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo pusaka wis kebaca dadekke tumbal. Sampeyan wis ora duwe pusaka Jamus Limasada, wong sing ora seneng karo Pandhawa gawe cilakaning Pandhawa gampang. Goleki Kresna sing gawa wis ora ana, merga nuwun sewu niki mung gaweane wong. Napa sampeyan mboten percaya, mboten cilaka? Iya Bagong. Nggih, mula nuwun sewu lho, kula ora arep obong-obong siji lan sijine. Ning niki benerke kahanan supaya kabeh menika iso kelakon ora ana sing dirugekke ngoten. Ning nek Semar niku karepe Pandhawa rawuh 5 cacahe teng Karang Kadempel. Ora ndek niat napa-napa. Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Limasada. Lah tegese Semar niku pancen ngerti nek pustaka Jamus Limasada niku ora bakal pisah karo para Pandhawa. Ning nek pusaka mangparingke Sinuwun Ndarawati menggo tumbal wis ta, yakin ora mulih pusaka. Niku yakin kula mboten ajeng aja-aja
ora bakal bali teng tanganing para Pandhawa. Pandhawa kelangan pustaka Jamus Lima Sada. Nah, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cilakaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Saniki ngenten sinuwun. Niku terserah sampean. Ajeng mangparingi sinuwun Darawati napa kula kalih Petruk niku monggo. Ning kula seku nyekeli aturipun Bagong. Kula aturi gatosaken aturipun Bagong. Mang petang-petang teng penggalih panjenengan. Bener sapa? Ngoten. Apik mangparingi sinuwun Darawati napa apik mangparingi Bagong? Niku teng lambe ati sampean. Nek apik mangparingi Kresna nggih mangparingi Kresna, nek apik mangparingi Bagong nggih mangparingi Bagong. Ning nggih niku nek diparingi Kresna menggo tumbal, nek diparingi Bagong ora pisah karo para Pandhawa prapteng Karang Kajembel. Ngoten mawon. Ngatos-atos lho. Saniki akeh wong nyewake sandangan wayang wong. Nek nganti niki panjalmaning menungsa sing niate menghargai rusak negara Ngamarta terus nyilih nyewa sandangan wayang wong wujude Kresna mengargo apus-apus. Wah, sampean cilaka. Yakin niku. Kula mboten gawe maning jajaran sekertane gawure iblis lanat. Bagong. Ponokawan Bagong. Mudiar kowe. Aku ora iso omong karo kowe to, ora usah sok gawe masalah. Ora usah sok gawe perkara. Lho, kowe ngunek-unekke sinuwun Darawati kakange nesu. Terus, kowe kakange sapa? Kakange Bagong. Kakange nesu kok kakangku ora nesu? Anggo ngopo aku nesu ngewangi karo kowe? Dewangi, Tru. Ponokan Bagong. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe gak wangsul nembe takonku ning Pertitis. Derajatmu ya apa? Derajatmu ya apa? Batur, kok ngene kok ratu. Nggih batur ya Ponokawan. Ponokawan ki papane ngendi? Teng isor. Kula menika namung kere. Kula menika namung Gedibal 17. Ing atase derajatmu ki wing batur kok dlangap-dlangap ucap mundur wili kaya grojokan. Kowe wani nyes Maranata Darawati kuwi adikku lanang. Terus. Wah, aku diwangi, Tru. Aku suwe-suwe teratapane. Terus wae wangsulan ora apa-apa. Nuwun sewu, kula niku mboten ajeng wantun, kula niku mung nglereske. Kula niku mung benerke, ning cocok mboten. Nek pustaka Jamus Lima Sada niku ajeng dipetha teng Darawati nggo tumbal niku mung dipendhem. Nggih ta? Monggo nek dipendhem niku ora bali. Kula ngemutke sinuwun Prabu Darma Kusuma aja nganti gampang maringake pustaka Jamus Lima Sada. Napa kula ngenten iki salah? Salah. Salah kula nggih napa? Kowe salah ora nyawang karo derajatmu. Nuwun sewu, Mas. Saniki kula tak takon, sampeyan iku titahe sapa? Titahe sing gawe urip. Kula ya titahe sing gawe urip. Kowe karo aku kuwi padha, Mas. Sing bedake men derajat karo pangkat. Mata nek di mata Tuhan kita itu sama. Sama-sama manusia. Aja sok tumindak kaya ngono kuwi, aja sok ngelokke kowe kere. Kowe Gedibal, kowe iki wong elek nyolok mripat. Dosa, Mas. Tandane dosa sampean aja gagas kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing elek kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing ringkih kaya ngene iki. Sampeyan iso dadi ratu niku mergo tak coblos rai sampean. Gong, kowe le omong malah dadi masalah iki. Cerewet kowe mena. Untal dasmu sisan. Kon ngewangi ora gelem malah meden-medeni wis kowe cengok. Alah denane wis bacot wani ya wis bacot nyemplung kali. Wis terus ya mengkari ndodok. Lho. Kok mengkari ndodok piye ora? Samane ngunanae karo Bagong kleru. Napa kula kluput? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Napa kula kleru? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Prabu Puntadewa niku ratu Gusti kula. Nek ratu Gusti kula enten napa-napa, cilik lara gedhe mboten wonten terus sing mbayari kula ben sasi sapa? Kula wajib ngemutke ratu Gusti kula sing kleru. Apa kaya ngene iki dianggap salah? Salah perkara derajat pangkat, derajate nggo endi, pangkate nggo endi? Kula tak takon karo sampean. Sapa-sapa arep digetak, sapa-sapa arep digetak. Dumeh dadi ratu galak. Tanggo iki wis saiki ayo. Muni ya. Ombo-ombonan cangkem. Ombo cangkemku kasih. Sero suaraku kok. Lho, ora lho iki tenanan. Sing tau nek kowe meneng wae kok kakange nesu-nesu iki ngopo? Mergo aku tresna karo adikku lanang. Terus? Kowe tresna ora karo aku?
Nek kowe tresno kowe muni ngono iki lho, men aku marem lho. Amo, Oh setan iki. Ora gelem muni ngono to? ora. Kowe wani ngasmane Kyai Prabu Ndrawati padha karo wani karo Nata Mandura ora Baladewa. Kowe wani ngelani jajan Kyai Prabu Ndrawati padha karo kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngilo karo kahananmu. Ing ngatasi Semar lan bangun kayangan iki Semar iki derajate apa coba aku tak takon. Semar iki derajate apa? Aku tak takon kok wani bangun kayangan. Kowe ora gagal kok kowe iki ora ngerti sejarah iya, Mas. Lho, kowe ora basa karo aku. Tak basanono wong sampean wis ora ngajeni karo aku. Sampeyan karo apa dadi Nalendra, nek karo para kawula ngajenono. Kowe aja gleleng dadi ratu wae. Kowe aja gaya dume lungguh kursi sing dhuwur. Ning aku nek gelem nglumpukke masyarakat tak jak demo telung kejeping paningal rubuh saka kursimu kowe. Aja sakune-uneke masyarakat cilik kaya ngene iki tandane. Sampeyan iso ngejangkrang sila tumpang ning kursi iki mergo tak coblon. Mbaya sembodo. Biyen sampeyan ling beseli aku pira takon dadi tim sukses, ha? Karo tok janjen-janjeni kene iki sesuk tak bangun aspal, tak aspal kene esuk tak cor, kene esuk tak nehi toilet. Kabeh ya mung telek. Nek magang iki kaya janjine kaya dara kekalangane nek wis dadi lali micek mripate. Gong sabar, Gong. Ora sabar, ana ngene iki. Ora wedi kok sawa-sawa terus. Ya wis. Aja tak eleke. Ya. Aku melek terus. Lah ya engko gampang. Tak nggo bengok-bengok sedelo wis teng krujuk ya wonten. Ya rasa bengok-bengok ora. Mau mangan ora? Mangan urang. Oh. Glepunge tok. Ya ora apa-apa. Lajeng apa sampean? Arep pripun? Lajeng takon ngejak apa sampean? Wis rasa kakek gunung saiki iki Bali. Nun, Saiki iki Bali. Bali piye? Ora samboyong Mendawa Bali. Kowe ora wedi karo aku. Kowe ora wedi karo aku. Yen nganti aku iku nesu, ana para kawan tak glantang nenggala, kowe mati. Salah, sampean salah. Salah, Mas. Pati uripe Bagong ora ning tangane Baladewa. Apa kowe ponakane sing gawe urip apa piye? Hah? Mulane aku nang ndi-ndi iki ora tau klamben, mergo aku wong ora tau wedi mati. Mati uripe manungsa iki ora gumantung karo kahanan apa wae, ning gumantung karo sing gawe urip. Arep sampean duwe nenggala, arep sampean membanggakan bahwa nenggala niku ampuh niku ora tumrap sampeyan. Ampuh ing pusaka, ampuh ing ngaji-aji menika nek diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala. Nek Gusti ora ngeparengake pusakamu ki ampuh, ambok tok tamake apa-apa ora bakal ampuh. Ngono? Ya jalo piye tokno nek ora percaya. Nek iso mlebu nang wetenge Bagong berarti aku dipesthekke mati saka tangane Prabu Baladewa. Nek Bagong ditamani nenggala ora apa-apa, kewirangan kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa tundang bol kok ora gelem. Apa kon ngundang boyok ngono? Dhuwure bol. Dhuwure bol jempolmu ora. Cangkem ora. Wah. Ngono kok ora di karo Baladewa. Ora mboten wedi karo sampean. Bebasanipun ngaten niku. Sakranjang koprak ngendikaning Prabu Baladewa, kula lebetke kuping kiwa tak tokke kuping tengen. Ning sekelimah ngendikaning Sinul Prabu Duryudana. Lho. Puntadewa Gong. Wah, Puntadewa lali. Bakal kula agem. Badhe kula agem lan badhe kula estaaken dawuhipun. Parap marswane jajalan. Yen ngono cecok kowe wani karo Baladewa. Cecok kowe wani karo Baladewa. Wis saiki bali kono karo bapakmu. Bapakmu iki kon niling, bapakmu iki kon mulat karo kahanane. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan iki gablek apa? Mbok kon ngilo karo cengele. Mbok kon ngilo karo kahanane. Bapakmu ki wong melarat kok bangun kayangan iki ora ndelok karo kahanane bapakmu kuwi.
sopan lho. Kok njur ngadeg metenteng ngarepe Prabu Baladewa. Tru, iki wis kelewat ukuran menungsa iki. Tegese piye? Sing dinyek udu aku neh, ning babe. Babe sapa? Babe Semar. Ayah. Ngono. Ame Bagong kok nyebut kok ayah ora. Bapak Semar. Bapak ki wong sing paling tak hormat. Piyai sapa ngendikake bapak ki tangan tengene sing gawe urip. Mula sapa sing wani karo bapakne kuwi bakal entuk hukum sing ora ana pangapura selawase urip. Siji, bakal nampa rekoso uripe, angka loro lawanging kanugrahan ditutup. Wong urip ning donya iki nek lawanging kanugrahan ditutup arep ngopo wisan? Wis ora duwe pengarep-arep apa-apa. Mula ning ngani bapakku diecek karo Ratu Mandura sing jeneng Baladewa iki. Baladewa iki aku ora trima lho. Gong iki malah dadi geger kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Nek kowe ora wani mulya. Mulya ana. Kalakonane dhewe nang kene. Edan Malah nyemprot-nyemprot idune. Aku ora ngraup to. Hus. Prabu Baladewa. piye? Kowe aja sak kepenakmu dhewe ngonekke aku. Rada mundur sini, Pun. Iya. Mundur apa tak nesoni? Iya. Wis ngene iki ra wedi sapa-sapa. Karepmu piye? Kowe ngonekke aku kaya ngono. Karepmu piye kowe ngonekke bapak? Melek mripatmu kowe. Kowe ngonekke bapak wong sekeng gedhi bal 17, wong elek nyolok mripat. Tok sawang saka ngendi, ha? Aku wis ora nggo basa-basanan karo kowe. Percuma kowe tak basani. Wong kowe iki duwe derajat, duwe pangkat. Ning kowe ora ndek unggah-ungguh, ora ndek tata krama. Kowe ora basani karo Bagong. Monggo kudune kowe basa karo aku. Tuwa aku mbangane kowe, ning kowe batur, ning aku wong tuwa. Gong, ben pokoke kudu tak luwih seru pokoke. Ana seru volumeku tak gedheke. Terus saiki kowe ngecek karo bapak wong sekeng. Tak tonton saka ngendi aku tak takon. Kowe takon wong semene iki sing do kerep ndelok wayang. Kowe ngerti nek bapak iki ora wong kene, bapak iki dewa. Sang Hyang Ismanta ya, Tru. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Kuwi Ismanta tukang cukur ya. Ha iya. Sang Hyang Ismaya kuwi kakane Bathara Guru. Apa ta sambabe bapak kok medun ning jagat? Sebabe apa, Tru? Ambo. Mugi ora dong kok dari nerangke ora. Mergo bapak ki gandrung karo kerukunan lan katentreman. Bapak gandrung karo keayeman. Bapak gandrung karo kerukunan ana ing jagat moh dadi dewa. Bapak ki nek gelem dadi dewa kae ning kayangan paling dhuwur. Kae bintange 3. Saiki kok iso ngonekke bapak ki wong kene. Saiki tak takon, asalmu saka ngendi to, Mas? Hah? Kowe saka negara Mandura. Ning kowe mbiyen ki disingitke nang Widara Kandang, diakoke anak Demang. Kowe mbiyen jaman nom-nomane mikul garu, mikul ruku, golek ramban, golek suket. Nggo makani wedhusmu nang Widara Kandang. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu minta ampun to, Bol. Mbok yo sadar diri. Kowe iki asale saka desa. Wong iki aja ninggal karo lanjarane. Wong iki nek ninggal asal mula bukane duwe derajat ora suwe, duwe pangkat cepet tetel, duwe bondo donya asat saben dina. Lho tenan aku ora goro, ya, Tru? Heeh. Hei, balik ngono. Saiki ngene, aku wis kesel nyuwun iki. Sermu piye aku tak takon? Lho, sermu piye? Karepmu apa? Aku manut. Aku kasar ya wani, alus ya wani, padangane wani, petengane apa meneh? Lho, Nantang petengan. Wah, santai tenan kowe. Tak leboni linggis, tak leboni wesi, tak leboni paku, tak leboni saking wesi wetengmu. Kok genep setahun kowe buka toko besi. oh disandel kok malah buka toko bersih ra ya seneng malah ora. Ayo ngopo? Iblis. Ayo metu Jawa. Nek pancen wani karo Baladewa, diteter sepuro kekuatane Bagong. Oke, ora nang kene papane wong nanti. Metu Jawa. Kok balik meneh?
Aku menyaut cagak kuwi mau apa? Set ngubeng ngono kuwi. Heeh. Wah angel ngene kon mikir ya, Tru. Heeh. Ora paham. Heeh. Bagong piye kabul kawusanane? Kula tak metu mawon mungsuh Prabu Baladewa. Lah kok ora sida matur. Wis lajame mungkin ndak dikira kewengen iki wis setengah 12 ya, Tru. Ayo ngoyak Baladewa kok manane. Awi gegeran. Awak dhewe ngalah bae ayo mulih. Matur karo bapak nek awak dhewe ora sida mboyong para Pandhawa ingkang sinambi mundi pustaka Jamus Lima Sada. Iki tak sawang saka kadohan sinuwun Mandura licik. Licik piye, Tru? Ora wani temandang dhewe ngadoni awake dhewe ning tak sawang ngawe anak-anak Pandhawa Ndarantarja, Ndarakarkaca, Ndarantasena. Kuwatire ngatiku nek dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Artine apa kuwi? Artine kasunyatan dikandhake beda karo sing wis kelakon. Iki mesti awake dhewe digawe luput karo Sinuwun Mandura dikandhake awake dhewe dadi wong kleru. Anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe nek nganti wani kowe ora ngerti tata krama ing ngatasi batur kok wani karo Bendara. Angka loro apa ya iso awake dhewe ngalahke karo anak-anak Pandhawa. Terus rencanamu ke depan? Mulih. Mulai piye? Mulih matur bapak nek dhewe iso mboyong para Pandhawa. Terus nek mulai ngono ki rumangsamu wis rampung masalahe apa? Nyatane sing goleki awake dhewe anak-anak Pandhawa go. Malah justru anak-anak Pandhawa kuwi dikandhani. Nek pancen arep ngetokke bektine karo wong tuwa, mbelani karo wong tuwa, mbelani Sinuwun Prabu Mandura ki dikandhake sak nyatane. Anak-anak Pandhawa ki nom-noman. Bocah nom iki laduk wani kurang keduga. Nek nganti terus tanpa ngerti sangkan parane ora gelem nampa alasane awake dhewe, kowe karo aku diajar piye? Ayo mulih wae rasa dadak methuke anak-anak Pandhawa manut karo aku mulih. Sik, mulai ki ya ana hitungane lho, Tru. Ana hitungane piye? Kowe saiki tekan ngarepe bapak. Heeh. Terus matur karo bapak, "Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Merga pustaka Jamus Lima Sada diasta Prabu Kresna." Terus saiki aku tak takon, "Bapak nampa aturmu sing kaya ngono kuwi iki gelo apa ora?" Gelo, mesti gelo. Nah, mongko kowe ngerti to watake bapak? Semar kae ora iso didelok kanthi netra waloka, Tru. Semar kae ora iso ditonton nganggo mripat sing lumrah. Mripat sing lumrah piye? Semar ki nangis durung karuan atine sedih, Semar ki guyu durung karuan atine seneng. Nek tok nganti tok lapori, "Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa." Semar meng mesem ning atine keloro-loro. Petruk anak sing dipengpengke kok ora iso mboyong para Pandhawa. Percuma utusan kowe karo aku tekan negara Ngamarta. Terus gelo atine bapak ki dingu nganti tekan bapak ora ana. Ayo bayangno. Kowe anak sing durhaka kowe. Ora iso mituruti karepe wong tuwa, anak sing durhaka. Nek aku mituruti karepe wong tuwa, maju musuh anak-anak Pandhawa, aku mati. Luwih becik mati mbangane kowe urip ora iso ngabekti wong tuwa. Ngono ya, Le. Nek cara aku, Tru, mulih wirang. Ning nang kene bakal tekani pati. Aku trimo nang kene. Mergo hitung aku wirang karo mati, nek aku pilih mati. Kok iso ngono? Ha iya no. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Arep wis suwe nggone tumindak ala, raine ki duwe sastra wirang. Saiki wis ora kelingan. Ning nek kelingan dielingke karo sanak kadang sedulur bakal wirang meneh. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Ning nek mati wis karurane ora ngrasake apa-apa. Ora weruh kahanan, ora weruh lelakon, ora ditagih utang. Tentrem malah uripe. Ngono ya, Le. Nek ngono piye miturut kowe? Maju terus. Pantang mundur. Mungsuhe anak-anak Pandhawa. Justru kuwi bocah wingi sore kok kowe kalarut bayi wingi sore ta, Tru? Wah, ora sembodo kalau le menyang mau gong. Pokoke nek ana apa-apa tanggung wong loro. Neng kono mati ya dilakoni, urip ya disandang. Aku ngomong apa kok tak takon. Aku saiki rada sir-siran atiku. Rasa dilangke. Kok rasa dilangke? Dilangke le sir-siran. Heeh. Saiki kowe tak pikir, mulih wirang ning nang kene mati.
Mati sisan nek cara aku malah ora masalah. Terus saiki tak takon. Wong mati ki rak mung 3 perkara ta, Tru? Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nisra. Mati utama. Matine wong labuh bener. Labuh agama, labuh nusa bangsa, labuh wong tuwa, mongko wong tuane bener ki mati utama. Kowe modar petuk malaikat lebokke swarga. Tanpa ditimbang ala becikmu. Mergo kowe mati utama. Ngono ya. Mati madya disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka dipitung dosamu. Nek akeh dosane cemplung neraka, nek akeh apike cemplung swarga. Mati nista, matine wong lalu. Ora ditampa karo sing gawe urip, sok maning rambyang manggon ning kayu watu pendak malam Jumat Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi mati nista. Mulai ayo tandangi lelakon iki. Nek kowe wani ngadepi anak-anak Pandhawa, matimu mati utama. Wenehi kunci swarga karo sing gawe urip. Petro iki kontrakmu swarga. Mlebu nang kono tampane widodari. Ora seneng atine. Oh ya. Wis maju. Ning aku kok tetep wedi ya kok. Nek musuh anak-anak Pandhawa kok aku tetep semelang. Wah, jan wis. Carane membangkitkan semangat kowe iki kepiye ta, Tru? Lah nyatane aku nek musuh anak-anak Pandhawa, Ndarantasena ngantem aku pisan mudar larang lawan piye? Ngene wae. Saiki ngene. Iku nek ana anak Pandhawa Gatotkaca Jayapatra tekan kene, takoni karepe apa? Ya. Nek kira-kira arep macani karo kowe, ora kena jak rembugan, kowe rasa melu-melu sing nandangi aku. Iki ora mung ngomong kosong lho iki. Soale kowe iki kulino ngapusi. Kowe kok ngerti? Senengane ngono kuwi kok ora. Kok inting ora omong kosong. Ora yakin. Aku serius iki, Tru. Ya. Terus kene ndi? Aku nang mburimu. Aku wis nganggo kathok pencak silat ngene iki aja kuwatir. Ya. Kowe nang mburiku kene. Kok nek kira-kira Antasena apa Gatotkaca tekan kene, arep mateni kowe langsung jawe aku tak sikate, Tru. Wah ya. Wah iki aku seneng nih. Dadi kowe iki cangkemmu ombo iki ora mung kokean omong ya nyambut gawe. Ya kokean madang bareng. Iya. Ning ora apa-apa, ora masalah. Mburi kene kok tak tunggune. Aku siap-siap kowe nek ketemu sapa wae takono arep mateni kowe, arep mateni aku jawilen tak ajahe terus. Ya, Tenan ya, Gong. Tenan aja kuwatir. kok Gong tak takonane nek kira-kira arep mateni awake dhewe kowe tak jawil. Siap, rasa kuwatir aku tak mikir jurus. Oh iya. Ndarantasena. Iya, Tru. Rawuh mriki kok sajake nawung dukae kenapa, Den? Panjen kepala nyoto, kowe tak takoni ngaku ya, Truk. Nggih, kula mboten ajeng goro kalih pepundhen. Ternyatane sampeyan niku bendara kula mboten ajeng goro. Truk kowe tak takoni, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Oh nggih. Lah pripun to? Yen kowe wani tenan karo Siwa Mandura, aku dikongkon karo Siwa Baladewa kon goleki karo kowe, kon bondo tanganmu to ngrincung sikilmu. Nek kowe ora gelem, nek kowe bangga aja nglakon dosa, aku yang bakal mula sara karo kowe. Mula mapan tak bondo tangan tak krincung sikilmu dina iki Petro. Pangriye to? Dirembuk sik perkarane, rasa dadak rembukan perkara. Kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe memirang marang pasuryaning para punden Pandhawa. Memirang karo anak-anak Pandhawa, kowe abdi sing ora ngerti tata krama, abdi sing ora ngerti unggah-ungguh. Kowe mirang-mirangke pepunden Pandhawa mongko manuta tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu Petro. Ayo Gong, Gong, ayo. Gong, Sik, wetengku lara. Wetengku lara banget. lah terus piye iki? Sik, lara tenan iki, lara sak ndur-ndure barang gitu. Apa? Waduh, tekan pulung ati ya, Tru, rasane. Asam lambungku munggah. Ya wis rasa mikir werna-werna. Kanane kaya ngene kok mikir werna-werna. Asam lambungku munggah tenan. Jak omong-omong aja, Tru. Iya, iya. Mun wis mari tak gebukane. Iya, iya. Siap lho Nino. Siap-siap. Mangriyen, Den. Perkara kula ajeng mangcekel monggo ning nuwun sewu. Sing jeneng wong niku adil-adile nek sampeyan niku nampa pelapurane Ndara Baladewa, ning ya sampeyan nampa atur kula. Tegese loro-lorone disuwuni keterangan. Nek pun keterangan loro-loro niku pun mangsaring sing bener sing pundi, sing puput sing pundi. Perkara Petro ajeng mangboto bandanen.
Petro ajeng nglebokke pakunjaran, manglebokke pakunjaran mboten napa-napa. Ngoten. Ning kula tak matur, apa to sababe kula kok wani karo Sunan Mandura? Niku wonten perkarane. Perkarane apa? Sing wani niku dudu kula. Lho, sapa? Niki, Dower niki. Adik kula niki. Ning sareng kula petung, Bagong wani niku mergo Bagong belani karo bapak. Lho, belani karo bapak piye? Kula dikongkon karo Bapak Semar. Yo, dikongkon. Angge dikongkon teng negara Ngamarta, bapak niku ajeng bangun kayangan. Bangun morale para kawula sak negara Ngamarta. Syaraté Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada. Ning teng niku wonten Sinodrawati Sinuhun Prabu Mandura ngendikake nek kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada, kinarya tumbal wadaling negara. Lah niki duwer nerangke negara sing ketunggon Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegebluk niku napa? Wonten kelakone. Mongko negara-negara liya niku ora ketaman pegebluk, ning kok negara Ndrawati sing ketunggon dewa kok ketaman pegebluk. Ngoten niku. Terus Sinuhun Mandura duka. Bagong manus maning jajalan Sukertane Bawana, kowe menungsa ora tatanan. Batore kok wani wangsulan karo Bendara. Bagong ya wangsulan. Kula wis ngelekke ning Bagong iki pancen wonge ngeyel. Terus Sinuhun Mandura ngendika ngeten iki, "Bagong, kowe bali yo. Kandha karo bapakmu. Bapakku wong sekeng, bapakmu ki wong randuwe. Bapakmu ki wong melarat, men gedhi balar bangun payangan yo ngilo karo cengele." Nuwun sewu, bapakne Bagong ya bapak kula. Nek bapak kula dunake kaya ngono kuwi kula anake kok ora nesu niku anak sing model piye? Nek ngonekke Petro ngonekke Bagong ora masalah. Nek tekan bapak kula padha karo kudu mbelani bapak. Saniki kula tak takon, sampeyan tak unekke, Ngono Sena. Kowe anake Werkudara wong dlogak-dlogok ora iso ndodok. Nesu ora? Aku nesu Petro. Nah padha kula ya nesu. Kula niku mergo dianak-anake karo bapak. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula bapak kula dicamah dening Prabu Baladewa. Nek Prabu Baladewa ora nyenggol karo bapak, tangeh kula ajeng wani karo Prabu Baladewa. Mboten ajeng wani. Sing kula wani niku sifat dewane. Oh ngono. Nggih. Wah. Nek tak hitung-hitung kok bener kowe bangane Prabu Baladewa terus. Lah kene iso menggalih. Bojo kowe tak cekel. Nek tak cekel apa aku ora dosa karo kowe. Nah, ngoten niku lho, Kyai Nom niku aja grusak-grusuk ning dipetung. Belajar gelar, belajar gulung. Men aja kesluru dalan sing kleru. Aku njaluk ngapura ya, Tru. Tiba padha-padha mboten apa-apa. Wis mari, Tru. Lumayan mari iki, Tru. Wis ora lara, ora. Engko lara meneh, ora. Wong anggere muni ana apa-apa kok lara nek aman kok waras. Heeh, ora watakku ngono kuwi. Piye disikat saiki apa piye? Oh sike. Wis rampung masalahe kok disikat. Lho, wis teluk kono. Ora teluk. Mergo tak rembug. Oh ya wis teruske rembugane. Ya. Sikat saiki terus ora. Iki men tanganku ku mlawe men kena wetengmu kok. Tak ora nek jawe lho. Ning terus pripun? Ning kowe aja seneng-seneng. Kok kula entuk seneng-seneng sing tekan kene ora mung aku. Sinten? Kakang Garwaca, Kakang Antarja. Nek aku iso dijak rembugan apik-apik, nek Kakang Garwaca, Kakang Antarja ora iso dijak rembugan. Kowe kudu ngati-ati. Waduh. Berarti niki mengke do tekan niki. Iya, goleki kowe bondo karo kowe. Waduh. Piye, Gong? Sik migren ndasku, Tru. Kok tintrepku to? Ono kene ndungkruken tak pacul sirahmu kene. Wong anggere muni ana bahaya kok mumet dhisik wetenge lara. Sing ngambayen anggere aman kok waras. Heeh, aku gumun. Gumun karo awakmu dhewe kuwi kok ora. Heeh. Ha terus kula ki pripun? Ora usah kuwatir. Ning aku njaluk karo kowe ya, Tru. Nggih. Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garwaca, kowe aja bales, kowe manut wae. Atre modar. Tru Garwaca niku otot kawat balung mesi. Uyuhe wedang kopi wis Gong, wis Gong, wis. Gong, ya wis. Nggo neh. Ngoten. Kula nek dipotol sirahe pripun? Ora usah wedi. Nek kowe nganti tak uripke. Nganggo napa? Ki tak peres metu banyune. Banyu sungut iki iso nggo nambani wong loro anu nguripke wong mati. Kuwi lampung ngono. Anu wae kok netral. Ah dhewe sing nggawa malah ora wira-wiri lho. Nek didadal pripun? Sapa sing aku nedel? Bagong. Kene kok kepruke sirahe kene.
iki ki ora pasangan e. Oh tak kira variasi e. Variasi dengkulmu ngedake mobil variasi ora. Wis ngono ya, Tru. Kowe aja wani. Kowe digampak-gampake manut ning kowe golek acara men Kakang Garwaca wedi karo kowe. Oh siap. Aku tak ambles bumi nek kowe ora tak tambani nek mati tak uripke. Mangke riyen. Nek sampean ambles bumi terus kula le nyeluk pripun wong kula ra iso ambles bumi kok. Bagong kon gedruk lemah ping 3. Oh nggih, nggih. Engko aku metu. Oh nggih, siap ya, Gong. Nah aku loro kowe gedruk lemah ping 3. Oke, nek karo gedruk kok ndang. June nek Ora kuwi ra gedruk lagu. gedruk lemah ping 3. Oh iya. Wis ngono ya, Tru. Nggih. Aku tak ambles bumi. Oke. Wis Gong, pokoke beres awak dhewe bakal ora. Ngopo Bagong? Meng jajal kok, Mas. Asem ora. Angko nek digedruk ora metu? Ha iya. Diwasne gedruk mempeng ora metu to? Lah ya isin aku. Ha iya. Wae dinteni nek ini terus karo kaca, Gong. Heeh. Mbok kowe ganti sing biasa wae kono, Gong. Sing Bagong biar. Ora. Aku nganggo iki wae sumuk banget ya wane. Adem kaya ngene kok sumuk. Sumuk aku. Oh iya. Kayak dinteni terus karo kaca tekan kene takoni apa wigantine. Kowe ora usah wedi, ku tak gedruke ping 3. Jare Gatot Kaca. Iya, Petro. Anten apa karo awak mriki? Petro, Nun. aku tekan kene pancen goleki karo kowe. Nek pun kepanggih, aku tak takon karo kowe Wangsulana, nggih. Kowe wani karo Si Mandura ya. Oh nggih. Leres lha pripun to? Didhawuhi dening Si Mandura, Gatotkaca golek ana menyang ngendi papane Petruk. Yen ora gelem bali, yen perlu sampurnakno, Petruk wis wani ngina karo wong Mandura. Wani gawe wiranging para punden Pandhawa teka derajate Petruk wani karo Baladewa. Petruk, nun. Apa iki mbok tindakake kuwi gawe wiranging para punden Pandhawa. Mula Gatotkaca isin duwe abdi kaya kowe. Kowe bali. Nek kula purun wangsul, penak awakmu. Nek mboten purun wangsul, mapano. Apancat pundhamu tak gembol dasmu dina iki, Petruk. Jaja muntap leri retap duka yayasinipe. Netra kocak mondar andir. Oh. Nun sewu Den. Pangandika sampeyan sing keri dhewe niki wau teng ati kula rasane lara banget. Pangandika sampeyan sing keri dhewe niku. Teng ati kula rasane kok larane ra jamak-jamak. Nun sewu lho Gus niku wong tuwa. Sampeyan niku ora ana separone umure Petruk. Sampeyan niku ora ana seprapate umure Petruk. Selagine wong tuwa sampeyan ndara-ndara Pandhawa niku kula sing momong, wiwit cilik kula ya ngerti. Dewasane Ndara Pandhawa, Sinuwun Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa niku ora tau nyuwarani elek karo Petruk. Lah kok sampeyan bayi wingi sore? Sampeyan mentolo ngunekke Petruk, Petruk pancat pundakmu, tak gembol dasmu. Lah niku ora tau disuarani elek karo sapa wae. Nek sampeyan pancen mentolo pancani Petruk, mang pancani. Lah sadar takokan gunem. Mang pancani mboten apa-apa. Engko mang botol sirah kula. Mang botol Den. Kula percaya sampeyan iso wong sampeyan niku satriya sekti, satriya digdaya. Sampeyan tau tak dadi jedi teng Kawah Candra Timuka. Sing ngetutke sapa? Kula teng pinggir kawah. Nganti sarung kula kobong. Mergo kula ngetutke sampeyan, kula tau njaluk ijol, ora tau. Niki netepi kewajiban kanthi lahir batin. Ning bareng dewasa sampeyan mung dilapori karo Prabu Baladewa. Nek Petruk tumindak kaya ngene ora gelem nampa keterangane Petruk. Kok terus ajeng mentolo mateni karo Petruk. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa mang mateni Petruk. Santai wae, Petruk, santai wae. Radang ngrekos-ngrekos ta. Suarane dinggu sesuk bengi, sesuke bengi, sesuke bengi, sesuke bengi. Lho ati kula nek cara sampean kaya ngene iki. Engko mang pateni kula. Mang pateni pun mang botol. Mang botol niki kula drat-dratane tenggen guru niki. Nek sampean mateni karo Petruk, nyawane Petruk munggah teng kayangan, teng swarga ketemu karo Prabu Pandhu. Sampeyan ngerti Prabu Pandhu sapa? Kanjeng Eyang. Nah, kene paham. Prabu Pandhu takon karo Petruk,
Petro kok wis mati? Nggih, pun tek baterene. Sapa sing mateni, Tru? Sing mateni putu sampeyan. Lho, putuku sapa? Anake Ndara Werkudara sing nami Raden Gatotkaca. Kowe salah apa? Kula mboten salah, kula mboten kleru. Yen ngono putuku Gatotkaca sing kleru tak golekane menungsane. Yakin niku kejadian kaya ngoten niku. Merga Prabu Pandhu simbah sampeyan iku arep ratu ning jagat, ning tresna karo Petra, ora tau nyuarani karo. Sukses. Ayo. Ora kowe kok iso nangis ya, Tru? Ayo iso lho ya. Kowe iki biasane ra angel nangis. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut ya. Cengelmu ki ora. Kalau anake mlebu rumah sakit kok nanggap dangdut ora. Kok iso nangis? Ayo nggawa brambang tak leleke mata. Mengkari jewewek lho wis metu kabeh. Ndara Gatotkaca tak critani terus raine saya pucet. Terus klepat mabur ngambandir Gantara. Wah pinter kowe gawe sandiwara. Ha iya. Satriya loro kalah karo kabeh. Heeh. Kari siji didumdil ya to. Didumdul piye? Didumdil kok didumdul. Didumdil piye? Didumdil gane aku wis ngalahke loro mingkari Antarja. Tandang ngono. Waduh. Mbok kowe sisan. Lah terus kowe nyambut gawe apa aku tak takon? Nah terus ayo tro ming ndala pitok. Kowe genti nyambut gawe aku tak ngaso iki mingkari Ndara Antarja. Piye caramu? Kowe kudu iso nggunakake cara. Kaya aku lho nganggo sandiwara ngene iki mau sandiwara tak ewangi nangis. Iki nek dinggo. Antarja iki ampuh. Ampuh. Putu ula. Putu ula piye? Mbahne Ndara Antarja ki dewane ula. Nek nganti nesu, wah, matek aji ula sak donya goleki kowe kabeh. Masa? Ula werna-werna? Ula werna-werna. Kowe lagi dengok-dengok parani ula. Kowe lagi turu jejere ula. Kowe lagi adus parani ula. Mongko ula demuk macan, lari angon, ula welang, ula weling, bandotan macan. Oper ula. Ula sendok sing paling entek-entekke gong. Apa? Kowe kaya sego goreng yo entek, kaya bakmi yo entek. Aku tak ketemu ula sendok terus. Arep ngopo? Arep nyiduk. Arep nyiduk ora. Wis ya, ditandangi ya. Aku tak ngasuh ning wit gedhe ae. Ngisore ketoke yo banget, kowe mlikar kok kaya penak banget. Mun nek wong goleki kowe, omong nek aku ra ono, siap. Nek wong ngeyel, tandangi le, anak Semar kok jile. Oke. Lakonane Tru, ora usah melu-melu, Antarja ketok takoni goleki Petruk, sampluki. Kowe guneman ning kono mau karo Petruk, aku krungu tak kandhani. Wah, Tru. Krungu Ora ana wong tak pancal raine. Omong, nek iki swara radio. Oh iya. Suara radio ngendi? Kanca tani. Kanca tani kok omong-omongan. Kanca tani iki biasane uyon-uyon. Wah, Tru ngerti. Wah, jan aku suwe-suwe mumet lho, Kong. Nganu liyane kanca tani. Oh iya. Radio ngendi? Radione kanca-kanca. Lu tau urung ta? Urung. Lagi anyaran kok. Petruk nendi? Ora ana. Mboten wonten. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petruk. Nek pun ketemu, Petruk tak bondo. Nek Petruk ora gelem, tak jiat. Nek Petruk wani, tak pateni. Mateni Petruk. Iya. Ngopo dadak suluk barang men seniman padake. Katri gumulung mangrempak ing badya. Makiri runanggono. Suluk ora pethoke kok. Sing penting wani. Petruk kok wenehke apa ora? Ora. Anggepe apa?
Petro iki kakangku Ejo. Lho. Kok piye? Jenengmu napa? Antarja. Dundang Jo ora gelem kon ngundang ngontorno piye? Busine nggo nendi? Ya sakar mulai ngundang. Ah, ngono wae manut. Petro iki kakangku, Mas. Petro iki masuk angin wis tak tileki. Nek perlu tak go ning rumah sakit. Tak infuske. Man Petro ki waras. Aku Petro diame-ame patine. Kowe iki duwe hati ora, Jo? Petro ki abdimu lho, abdine Ndara Pandhawa. Kok mung perkara kowe dilapori karo Baladewa arep tegel karo Petro? Menungsa apa kowe? Lho. Malah ngune-uneke karo aku. Tak une-uneke kowe mergane nom-noman goblok. Ora iso gagas nganggo nalar sing genep. Yen kowe ngune-uneke karo aku tegese kowe wani karo Antarja. Sing tak wedeni apamu? Tuwa aku mbangane kowe. Kowe wani karo aku kowe kualat. Nek aku wani karo kowe wis sak mesine mergo aku wong tuwa ngajari karo Cano. Wiladala. Ora wiladala iki tenanan iki. Ayo ora guyon iki serius iki. Apa mbak anggap aku wedi karo kowe? Apa mbak anggap kowe putu dewane mula terus aku wedi karo kowe? Ayo ndi Cano ulamu. Ora wedi aku, ulamu dawa-dawa jirih-jirih. Ulaku cendhek ning kendele ra sama-sama. Ha. Piye? Ngerong-ngerong nang mrene ya. Sapenake dhewe ya. Anggepmu apa? Yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Ora minggat sembur mlonyoh awakmu. Piye? Muni piye kowe? Sembur mlonyoh awakmu. Hargae mlonyoh awake Bagong kok. Bagong ki digodhog kowe ora tetek tak kandhani. Kok mung disembur. Kowe ngerti ora? Bagong ki anake sapa, Jo? Bagong ki anake Semar. Semar iki sapa? Semar ki Sang Hyang Ismaya. Kae kakange Bathara Guru. Mula Semar ning jagat ki janjane digdaya. Ming Semar ki ora tau pamer, ora tau umuk, ora tau ngandhake nek dheke sekti. Ning anak-anak ya diparingi aji kasekten dhewe-dhewe. Gareng kae diparingi aji pencopetan. Petro pengglibengan, aku pendodosan. Kabeh digawe aji dhewe-dhewe. Nek arep jajal aji-ajine Bagong sing diparingi karo Semar, aku mongko wis diweling. Bagong, kowe kena gunakake aji-aji iki mergo aji-aji iki ampuh tenan. Tamake gunung jugruk segara asat. Nek ming gunung tok demek iso jugruk, segara tok demek iso asat. Lho, edan men pusakamu. Ora edan ampuh kok edan. Ya ampuh men pusakamu. Lho ampuh. Gunung tak demek wis jugruk kok. Segara tak demeki asat. Wis tak nggo nyoba bola-bali. Aja kok ming siji gunung loro tak demek jugruk kabeh. Jugruk ngiwonengen kabeh. Segara tak demek iso asat. Ha nyoba piye? Matno. Waspadana. Waspadala. Kelapa aku iki nek nganti murup abang, kowe mlayu ya aja. Mlayu sing ado. Mbangane kok tak demekke diadamu jemblong tekan geger. Aku ora ndek tanggung jawab nambani kowe lho. Nek kowe mati nek ana nesune Ndara Werkudara, mergo kowe tak kandhani ora nggugu. Hah? Paham ora ketak-ketik? Paham ora kata-kataku? Ya, aku ngerti. Nah, iki saiki dimatke. Tak cedhake ngene main cethok. Tengah-tengah epek-epek iki nek abang. Kowe ndang lunga saka ngarepane Bagong. Nek nganti kowe ora lunga saka ngarepane Bagong, nek nganti ana apa-apa, ana berita Antarja meninggal dunia. Aku aja tok salahke. Mergo kowe tak kandhani wis ngayet. Ndelok, lho ki Jo, wis kuning. Ki dilongkas mateng. Engko dilongkas abang, nek wis abang tak dumukke dadamu. Ngono. Mati tenan aku ora tanggung jawab lho, Cak. Kok kapake, Gong? Tak apusi. Kok saka kono kaya bungok-bungok banter banget. Ning ngapusi piye? Tak apusi epek-epekku ki matno, abang apa ora? Loh, kok glelek duwe epek-epek abang barang. Apa tekan sesuk sore ya ora abang-abang. Wong jenenge kowe ngapusi kok. Aku dadi kono percaya, sajake epek-epekku iso malih tenan tur ning mbok dayane apa. Mripate Antarja saya mendelik terus tamake kowe brubut
Ngeleng ya, Tru. Heeh. Tak uyuane ya. Aja kaya jangkrik wae terus metu ora. Engko nek anu, wah ampuh tenan ya. Heeh. Gong, ana sing joget-joget kae sapa kae? Endi? Kae. Anggo. Udu. Kae lho. Heeh kae lungono lho kae. Oh, ada. Ana sing pentas anggo Abimanyu ora iso mabur. Udu kae lho sing dhewe kae lho. Wah, Pragota. Heeh. Kae dudu bendara, dudu sapa-sapa, Tru. Patih Mandura. Nek kira-kira arep nyekel awake dhewe. Kae sing mburu curug lambe sapa e? Bagong. Wah, setan tenan. Batur ranti tata krama nganggo trening abang leteke ra jamak-jamak. Taleni kolor putih. Kaya awake api-api. Oh. Ora tau wadus meko kaya ngono. Wah, waduh, glelenge ra jamak-jamak. Wah, lengane ditato ula. Wah, kaya apotek. Aneh-aneh wae. Nek aku mati Bagong ki bayar wong ya lucu tenan. Rupane kaya ngono, ngayane ora jamak. Aku ki perang kok malah guyu terus. Liar perang sok kapan. Ora getak ngono to, Gong. Mancrawek kowe. Ki menungsa ya padake apa? Wah, nggri sing guya-guya bandem batak ora imo. Terus kon arek cah cilik. Tau tak coba copot sak gusine, Nduk. Ah gusine apa pasangan apa piye? Ah karang ya wis tuwa. Gusi ki ra ya. Aku kulino dienggo. Heeh. Dadi kendro gusine. Ndoro Pragota? Ya. Ajeng napa? Nyekel kowe. Wah, cekak aos, Tru. Heeh. Langsung wae. Cekelen nek gelem tak jotosi ngono. Cekelen nek gelem tak jotosi. Wah, lah setan, kowe demit. Kowe demit. Wani karo Patih Mandura. Sing tak wedeni apamu? Sing tak wedeni apamu? Wah, ora minggat kok candak mergane patimu. Kene, mergane kowe rasa omong terus. Aku tak omong dhewe. Ya, ya ra nesu, Tru. Senyum to, Mok. Senyum untumu ku lho dicabut ku lho. Ngomong kiwir-kiwir iki ra risi wae, Gong. Ora malah apik kaya kanggo mong iso ngono kuwi. Mbok nek kelek mbok men malah ra wareg selawase. Mati dari aku pangga tak ayoni Ndara Pragota.